Monggo Mbak, tanda tangan. Alhamdulillah, cair ya Mbak. Tanda tangan di Mbak. Nggih, mriku. Sik. Piye Mbak? Tapi sampean janji Mbak aku loh ya, waktu pembayaran kudu tepat waktu, ora nganggo alasan. Iya ya Mbak, sing tenang, rasa khawatir. Aku nggak gampangan Mbak, engko ya bayar tak bayar. Ki aku tanda tangan diki. Lagi. Kini? Ya. Tenang lho Mbak, sampean janji karo aku kudu tepat waktu, ora nganggo alasan. Iya ya Mbak, sing tenang. Aku ki wonge tepat waktu Mbak. Wis to, percayono. Oh sampean wayahe nagih ki to. Aku wis nyepake duit. Aku wis ning ngarepan omah. Nek iso sedina sadurunge lho sampean reneo. Ya Wis tak wis. cepake duit. Wis tenang rasa kuwatir. Ya wis nek ngono, apik nek ngono Mbak. Ya Mbak. Tak tompo lho Mbak. Ya Mbak, dihitung sih Tak Mbak. hitung sik ya. Pas lho Mbak. Ya wis Mbak, aku tak nyuwun pamit. Iya Mbak. Mbak. Diunjuk sik. Ki ono makman, ono buah. Ora Mbak, aku luar nagih nang nasabah liyane. Gowo. Ora Wis ora apa-apa iki gowo. Nyoki. Gowo iki gowo, iki ono Ngene buah. Digowo dienggo sangu ning dalan, Mbak. Ya Allah, kayak ngene iki penak aku no Mbak. Nyoh, nggo sangu ning dalan. Ya wis. Panas, Mbak. Engko kan sampean ngeleh. Suwun ya Mbak. Ya, Mbak, iki bukune. Hati-hati ya, Mbak. Suwun Makasih ya, Mbak. lho duwite. Waalaikumsalam. Hati-hati lho, Mbak. Cair, guys. Hah? Mas Pimen. Assalamualaikum, Mbak Ida. Mbak Ida. Assalamualaikum. Sepimen to ki? Tanggal bayar kok malah ra ono wonge. Gila Mbak Dia to kae. Alah, kamu semeh nagih duit kae. Duh, aku urung duwe duit. Piye ki bayarku? Ngumpet. Sepi banget sih. Assalamualaikum, Mbak Ida. Tak liyane sik lah. Kok kayak aku karo Mbak Ida ya? Mbak Ida tenan apa ora to wi? Tak parani sik lah, mbok menawa nek bocahe tenan. Mbak Ida metu wae. Ra usah ngumpet-ngumpet barang. Wis tanggale pembayaran lho. Ayo, metu wae, Mbak. Sapa sing ngumpet? Aku lho jeng golek ale-ale ku tiba. Rasa nuduh sembarangan. Ngumpet lho. Ale-ale apa? Ale-ale ini genah mbok nggo lho, Mbak. Ra usah alasan sampean, Mbak.